Bila nyemanggake, kalau mangge, bila ngersakaken tetembangan para kadang tamu kinurmatan nyemanggake. Anggenipun paring lipur wonten ing dalu kalenggan menika. Menika wau diajeng Ayu Beta sampun setunggal paring tetembangan wonten setunggal artis ingkang kaboyong dening Alga manajemen ugi Alga Budaya tak aturke jumeneng anggenipun pinarak wong ayu diajeng Ayu Fajar. Fajar, ame, ame. Wilujeng dalu wong ayu. Wilujeng dalu Kang Mas. Cemedhak ya Bang. Ya, hari ini kita kok couple warna baju pink ya. Iki ngono kokorane Mas Wawan. Ya yo klambi biru sih kaya dikirane kae ya. Padahal dia ndak semayanan ya Mas. Apa nyatu sampean iki wis duwe ikatan batin. Ora. Ndak wis. Kok yo ndak share ta sama aku. Ndak minat. Ndak. Gua lah udah ini. Hati-hati musisi nek kadang. Padahal iki wis ready loh barangnya. Alhamdulillah ada wong ayu. Kula dalam panjenengan ugi sarombongan saking keluarga agung Alga Budaya. Alga Budaya. Saking pemanggihan kagem wonten pidhalemipun Bapak Barni adalah Ibu Eni Sotiani. Nggih. Mang Ayu Bagio. Alhamdulillah. Ingkang putri diajeng Ayu Mei Yustin Fathia pikantuk Din Mas Bagus Eli Dwi Saputra. Nggih. Pakai Serjo Serengat Blitar. Pakai Serjo niku perbatasan niku to. Endi to? Pucung Lor. Perbatasan. Kan rada ono kan Blitar to Mas. Oh iya bener. Nggih, mugi-mugi Mbak Mayustin dan juga Mas Eli. Mas Eli. Nggih, berbahagia selalu, sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pinaringan putra-putri yang solih kalan solihah, saling mencintai, saling menghargai, saling melengkapi. Amin. Amin ya rabbal alamin. Cocok. Tur ya alhamdulillah begiki diabadikan kadang dulur kathah sangat iki dulur-dulur channel yang sampun rawuh matur gunging panuwun sing tak tekokne mek sitok iki po iki yo iki munggah to ya kene kamerane to iki tidak ya gudi ketok iki bayangno to apa lo Mas iki lho iki corane kamerane gitu iki kene ya kuwi lho iki pajan cilik tapi gede. Itu maksudnya piye. Mbah yo bingung wae karo kata-kataku dhewe bingung. Senadyan cilik tapi gede. Iya, pokok rabi sebul. Maksudnya cilik opo ne? Kira sange. Ya cilik tapi mentes ngono lho Mas. Dadine mentes. Anu dicekeli ndak nyemaming ngono. Nyemaming iki basa apane? Pokoke ya mek ngono lho Mas. Mek dicekel ndak candak tali gocine mek ngono lho. Tewu kuwi. Oh. Kuwi tewu. Lek kae celeng ya ndak mek. Paring setunggal tetembangan wong ayu. Sinabi ngrantu anggenipun para kadang tamu ngersakaken tetembangan nyemanggake monggo. Nggih. Sesarengan Alga Budaya. Alga Budaya.
alga budaya wonten diajak ayu Fajar Amelia matur suwun. Alga Bruneta Audio terima kasih dulur-dulur bola-bola channel matur sembah nuwun rawuhipun. Agar nama Cina dibakar dalam kaca walaupun tidak kena yang penting geleng-geleng Paradisi Alga Budaya ayo Alhamdulillah. Alhamdulillah, sebuah lagu dari Jepang ya. Judulnya Lilo. Lilo. Lilo ilai. Lilo. Oke. Matur sembah nuwun. Oke, Dik Cayu. Matur gunge panuwun Fajar Amelia setunggal tetembangan Lilo sampun dipinangani mugi tansah setunggal panglipur ingkang kagem para kadang tamu kehormatan ugi keluarga agung. Lionipun Bapak Barni dalah Ibu Eti sanggupan keluarga bilih anggenipun kala mangke anggenipun Alga Budaya para ngelipur paring tetembangan kirang nuju prana ugi dereng saged amung ngelaken tembang ingkang saged kamu kala wonten ing dalu menika namung saged ngaturke sewu-sewu agunge para sapa.